Bismillahirrahmanirrahim. Sedelok engkas iki waktune buka puasa guys, iki wis siap-siap iki. Siap-siap nunggu iki. Ibu karo Dedek melok buka puasa. Itu papa uang. Yo guys. Dedek ikut buka puasa ya? Iki lho guys, menune iki yo wis kaya ndek esuk lah kurang luwih kaya sing dienggo sahur. Iki ana tambahane gereh iki guys. Gereh utawa diarani pindang ya iso. Iki mau diparingi mbae iki mau apa iki mau? Iki apa iki? Apa, Dek? Iki apa ya? Oh, iki kok ndok. Oh, iki rempah guys iki, guys. Iki rempah iki. Nah, rempah iku nek ning kene iku ngarani terbuat dari kulo guys, kelapa parutan karoan ndok campuri tepung sithik ngono digoreng. Iki mau juga diparingi bude mau lele guys, di sayur mangut, sayur kuning karo kolake iki mau. Aku minumnya ora es iki mau guys, cukup aku nganggo teh anget aku. Iki banyune aku teh anget. Aku ya ana es iku ibuke pengen ngombe es, aku teh anget wae. Ayo sambil nunggu buka puasa. Alhamdulillah wis delok engkas wis finish ya Dek ya. Iya sah. Iya. Alhamdulillahirabbil alamin. Wah, tripode kok kudu ambruk wae ngene to guys. Ah. Piye. Op. Dedek mau mama nah. Ya. Iya, ngomong. Taruh Dedek taruh sini, ini yang ini taruh sini. Ini sini. Yang ini. Iki juga. Iya. Ya tunggu dulu. Ben dulu engkas. Ibu andan dulu. Dedek ngirim program. Yo siap dulu tak kon boy Dedek dhisik sepene. Ayo sepene dulu. Boy kabeh. Oke, panas sekali kan Dek kabeh Dek. Enggak. Dedek ora. Wes. Wes guys rapopo ya sini iki. Wetenge wis kencat guys, dadi yo Allahu Akbar nang telep-telep ngono. Apane guys? Yo, nggih. Iya, sarek kapan nih? Iya. Iya, Dek. Iya, berdoa yuk. Wis waktune guys berbuka puasa guys. Alhamdulillah finish. Ayo berdoa yuk. Ayo tangannya piye nak berdoa. Bismillahirrahmanirrahim. Ayo piye? Allahumma lakasumtu wabika amantu wa ala rizkika aftartu bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amin. Alhamdulillahirabbil alamin. Pertama minum teh hangat dulu guys. Ayo monggo buka puasa dan termawon. Bismillah. Manis ketut lemon tea. Oh iya sayurnya kurang. Sayurnya guys, iki mau sayur apa iki mau? Sayur asem lho guys. Ana terong, ana kacange karo godhong telo ubi rambat iku lho. Wis digawe sayur guys. Kena bubuhan. Kena wae guys.
Ada ibu. Jaluk. Ikan jaluk. Iki tekannya sisi aja. Iya. Makan. Yuk, sayur ya. Awas, Pak. Bismillahirrahmanirrahim. Bapak bukain. Kamu. Mam dulu, Kak Papa. Misalnya Dedek, saya sana Dedek. Bapak Mam ini dulu. Aku nggak angkat sendok. Kang itu dok. Itu ikan ini. Siapa nam? Bilang aku. Bilang. Ah. Ini ya. Duduk dulu tak pas Mam. Duduk dulu Kak. Duduk dulu. Tak pas Mam ini dulu. Nggak mau. Nggak usah, Pak. Dedek iso. Iso. Asin. Aku nggak asin. Mimi. Bawa cendok. Videonya. Tuh, video. Halo guys. Jangan lupa. Ya, jangan lupa. Halo guys, gitu. Jangan lupa subscribe. Wah, ini. Nak tak belah na ibu. Nak tak belah na ibu. Makok. Kalian tak belah na? Mau apa kelem? Hah? Dadah dulu. Dadah dulu. Belum. Dadah guys. Bon sekian dulu guys ya. Lanjutkan makan. Makan dulu, lanjut makan dulu. Udah dulu guys ya. Dadah. Assalamualaikum. Salam. Aduh.